Yen Kuruncana. Wonten dawuh Yai Patih. Welingku nalika semana ora lali to kowe. Nggonmu yasa bali gala-gala sing kanggo palermaning para Pandhawa. Ora lali to kowe. Mboten. Sedaya sampun samapta lan sampun rampit. Sedaya piranti, sedaya material bahan bangunan sampun kula damel ingkang gampil kobong. Bagus. Bagus, kowe pancen undhagi sing peng-pengan tur pinter. Wis aja semelang. Nek bali kobong Pandhawa mati, kowe sak anak bojomu tak paringi bebungah. Isa tok nggo urip mukti wibawa. Nggih. Matur sembah nuwun Yai Patih. Ya wis kana, Kuruncana. Mung kari nunggu dawuh saka aku, nanggo wanci sing prayoga golek lenane para Pandhawa. Ya saken dawuh. Ampun kesupen. Niki panjenengan le nanggepi etok-etok sae. Sing penting golek lenane para Pandhawa. Nggih, Paman. Bibi Kudi. Matur nuwun awit rawuhipun monggo. Lajeng kula aturi ngrahapi sedaya daran arunjukan. Kurupati karepmu ki kepiye? Dene nganti kaya nggonmu nyugata pasugatan marang dulur-dulurmu Pandhawa. Bibi. Kula ngrumaosi bilih kamukten negari Ngastina menika sanes keadaan kula. Nanging sedaya menika ingkang mengku adi-adi kula para Pandhawa. Dados sampun sakmestinipun menawi kadang-kadang kula Pandhawa ugi tumut raosaken kanikmatan kados para kadang Kurawa. Wah. Nek yo kebangetan nggonmu nyugatana panganan nganti sak gunung gedhe.
kabeh to suguhke. Pun nuwun sewu niki nuwun sewu. Nuwun sewu. Pun toh. Mbok nggih sampun anggenipun rembagan menika. Monggo. Enggal dipun rahapi mawon. Monggo Raden Wijakangka, Raden Bratasena, Raden Permati. Pun monggo. Wah, Permati. Barep kakakku nadyan iki disuguh panganan sing makendung-kendung. Nanging aja nganti padha leno. Awit rasaku kok ora kepenak. Wah, sing padha waspada. Sampun ta. Pun. Mangga sami dipun rahapi. Kurawa. Kurawa kabeh wae. Ayo, yuk. Kek do madang-madang, do mangan-mangan. Ngopi bareng karo Pandhawa. Pun monggo sedaya kemawon dipun rahapi. Monggo to, monggo. Ayo Ger, Kuruncana ayo Ger. Ayo saiki Ger Kuruncana. Dalah. Wis sepi kaya ngene iki cetha yen para pendhawa wis padha turu kepati. Dasare aku ya wis entuk sasmita saka Kyai Pati Senggunya. Tak tindak ngobong bali gara-gara pendhawa ya ing kene marganing patimu pendhawa. Putar. Putih Prabu.
Sri Tinon ing pasewakan busana maneka warna Sipak puspiteng udyana nang banjarah sarwa rukma renggeng manik nara wata ana Obra banyo kang sumirat kanyaring tejo leliwarat lereki lati siring dadit wimbuh kekanda katiuping samirana mandra sebaran mangambar bungas ngepeki jroning pasewakan tandya jagat mangestu ngoro ayah Bathara Jagat. Suman durung suwe iki ingsun wis netepake yen to putraning Sun Kurupati ingsun sengkake ngaluhur jumeneng Pangeran Adipati Anom lan mesine ora suwe maneh bakal nglintir ke Prabaning Sun nanging bareng wis kelakon ingsun malah getun geduwung suwan. Duh sinuwun jimat sesembahan kula. Menapa darunanipun mekaten dene malah lajeng rumaos getun. Getun. Merga ingsun gegabah grusah-gusuh tanpa naliti luwih dhisik. Pandhawa kuwi sejatine isih urip, isih waluya apa ora? Nggih. Nanging kasunyatanipun para Pandhawa sampun sirna sing mbok nggo dasar yen Pandhawa wis padha sirna ya apa
Nyuwun sewu Bapak Prabu. Nalika semanten dipun adani pahargyan suka parisuka wonten ing laladan Wanawarata ingkang mapan ing bale gala-gala. Para Pandhawa kaliyan Kakang Mbok Dewi Kunthi nedhengipun eca Banjawa Andrawina boten ngertos sangkan paraning bilahi. Dumadakan bali kubar dening Dawana. Kula lan Kurawa saged uwal saking bebaya pangamuking latu nanging para Pandhawa nalika semanten boten saged medal. Satelasing nguruping latu ing mriku wonten kandha cacah 6 lah niku. Pramila kanthi bukti menika kula saged mesthekaken yen to kandha cacah 6 menika cetha kunarpanipun para Pandhawa. Lan setunggaling wanita menika mesti kandhanipun Kakang Mbok Dewi Kunthi menika Koko Prabu. Ya, nanging bale gala-gala kuwi kira-kira kobong dhewe apa diobong? Gage Wangsulana Sukuri. Wah, anek niku nyemanggaken. Pripun Kakang Durna? Mbok ya sampean ki ngewangi kula to, Kang. Lole. Sing ditakoni iki sampean kok terus aku kon ngewangi niku. Lha salahe Widandra winan aku ra mbok undangi. Pun mriku, pun. Mangseke cekake. Dipenake. Pun matur napa wontene mawon. Piye sing ora iso angsulan kowe? Saiki ketok blangmu, ketok gedhamu, kabeh mau jebulmu ngayawara merga bale gala-gala kuwi sejatine wis mbok rantam luwih dhisik kowe kongkonan karo adanmu sing jeneng Kuruncana. Bale gala-gala edene-edene digawe supaya gampang kobong, ya ora? Iya apa ora? Sing kudu dinalar kuwi umpama para Pandhawa wis padha sirna, mestine layon sing ana kono ora mung cacah 6. Nanging kudune ana 10. Merga Pandhawa kuwi menyang endi wae ora tau pisah karo Semar sananake. Mula sak sireping kobaring geni sing keri ana kono. Saektine dudu kandhane Kunthi lan Pandhawa nanging kuwi yektine kandhane Waranda lan anak-anake sing uga cacah 5. Nalika sumono para sudra sabubaring mangan banjur padha turu kepati banjur balene kobonge bali praitna para Pandhawa bisa wal saka pangamuking geni dadi bisa dipestheke yen to Pandhawa lan Nyai Kunthi kalenggan iki isih sugeng Pandhawa isih waluya wis kuwi Suman saiki ku arep wangsulan kepiye Nanging nuwun sewu Koko Prabu kok saged prisa niku? Suwan. Ya senadyan mripatku uta nanging ingsun uninga merga 7 dina kepungkur penembaning Talkanda rawuh ing Ngastina. Paring kabar babagan lakon kang saknyatane dumadi lan paring kabar yen Nyai Kunthi Pandhawa isih waluya. Mula suwan lan kowe gendari rening nyatane Pandhawa isih diayomi dening Gusti ingkang Maha Ageng. Mula bakal ingsun jabel sabdaning ingsun. Kurupati tak jabel ora sida tak jumenengake ratu ing Ngastina. Ya dina iki uga negara Ngastina bakal ingsun paringake marang Pandhawa. Sinuwun, kang menapa paduka ndika ingkang kados mekaten. Paduka menika ngasta panguwasa tunggal negari Ngastina. Sampun samestinipun menawi paduka menika ngupaya dhateng kamulyanipun putra paduka para Kurawa.
dari. Nadyan kena goleke kamulyaning anak nanging kudu diseblak pangesine supaya liwat dalan kang utama. Gendari, dari. Aku mbiyen titip marang anak-anakku Kurawa marang adimu Suman kuwi supaya dituntun dituduhake marang marganing kabecikan, marganing kautaman lan dharma. Nanging malah dipengaruhi, dijlomprongke. Dadine ya kaya ngene iki anak-anakmu. Ngrembyah kakehan cacah, rebda kakehan jiwa. Mula bener Yai Prabu Pandhu kae duwe anak, cacahe mung 5, mung sethithik. Nggone nglontah ya permati. Dadi bocah upuk sing utama. Dari. Wis, bali lingguh kene. Lingguh ning mburi kene. Nek ora tak timbali ora usah omongan. Gedang. Nggih. Duh, Roh Prabu. Nuwun sewu. Ingkang putra pun Kurupati sampun lajeng dipun tetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Pramila sampun ngantos dipun jabel krana umpami kula dados mahkotaning Praja Ngastina. Mestinipun nggih kangge kamulyan lan kamuktenipun para Kurawa. Kurwadi meneng. Iki lagi tak rembug kabeh mung supaya adil. Kurawa ya bisa mukti, Pandhawa ya bisa melu mukti. Iki saken dawuh Rama Prabu. Adi Wanita Durna. Reh ning sliramu iku sawijining pendhita. Adeg mono Ngastina uga pinangka dadi pujangga. Mula ingsun kudu kepiye? Lan kepiye iku partikelmu, Adi Wanita Durna? Lole. Sama lole, sama rante, awalah. Nuwun sewu Koko Prabu. Kepareng matur. Menawi lepat diagung pangasaminipun. Yo, ora dadi apa. Lho piye? Sinuwun. Nyatanipun pawartos inggih sampun sumebar bilih Angger Kurupati sampun katetepaken dados Pangeran Adipati Anom. Nanging kok malah lajeng dipun jabel. Mongko nista-nistaning Nalendra menika menawi ngantos lincating janji. Sinuwun. Naten kados pundi paduka menika Nalendra ingkang kedah ngenggahi sabda Pandhita Ratu dados umpami Angger Kurupati mangke dipun kepiyaken jumeneng nata ing Astina. Nuwun sewu. Paduka kedah madosaken lintu kangge kamuktenipun para Pandhawa. Sigra yen permana ganca. Sigra ngraketana wang sesangkana wang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sangka Katriku mulung Katriku melomang rempahing madya kurada kura ora reka kiri Kocaping mangke dadak sakala gumarubuk ana samirana mangidit milir angga damrik wangi humiring praptaning Dyan Bratasena kare kaget kang samya mulat.
Bratasena. Anjreng kang puspitorum kasiliring samira nomret Sekar kaduh kas kadayo mawe raras ketnaning griya Jagat Dewa Bathara bareng tak grayang cetha yen iki putraku Bratasena kang mengkono Suman gagelekno mripatmu lekno iki sing sowan sapa sing jaremu wis sirna nggih nggih niku lak lah nek boten glindul lho niki niku ki aduh mbok menawi hansip Hush. Aduh. Nggih niku lak Angger Bratasena. Lah gene ucapmu kok ngaya-wara ki. Kula Bratasena. Kaya ngapa bungaipun wadene sira sowan katon seger awakmu. Sira padha basuki to, Ngger? Wah. Destorastro bapakku. Aku ngaturake bekti
bahasaku katur Destorastro bapakku sing pirangka gantine Pandhu bapakku wis Ger wis aja nyebut Yai Pandhu sing wis murut kasedan jati Sudarmamu dimenayem ing alam langgeng yo Ger Bratasena yo sira ngaturke pangabekti banget dak tampa karya bombong penggalihipun wa pangestuku tumrapa marang jeneng sira yo Ger Bratasena yo tak pundi dadi jimat wah gendari buku aku ngaturake bekti Ya Ger tak tampa Paestune wakmu wae tampanono yo yo tak pundi wah Durna bapakku sembahku katur lele ya Ger tak tampa karya gumbiraning manah paestuku wae gage tampanono ya Ger Bratasena yo tak pundi semono uga Kurupati kakangku yo syukur di si Hadi tinemu rahayu nah kapok ora dibageke dhewe ta kapok kowemu ora dibageke pripun rasane Dipatih pripun sampean diliwati pripun rasane Dipatih alah men mboten napa-napa mung disangiti wae kak pun kulinae ra apa-apa Bratasena sadine wakmu wis suninga mungguh apa to karyanira marak sowan ngersanipun wa iki sira mesti bakal njabel negara Ngastina jumbuh kelawan perjanjian nalika semono yen to anak-anakku Pandhawa wis ngancik dewasa tumuli negara Ngastina kudu tak paringake ndak pasrahke marang Pandhawa nanging pun bapa kudu kepinggir jernyatane ya amarga kabar sing tak tampa yen sira sak sedulur wis padha sirna nuli kakangmu Kurupati wis kelakon ingsun sing gake dadi Pangeran Adipati Anom kang mesti ora suwe maneh bakal kakepiyake jumeneng nalendra ing negara Ngastina Bratasena destun temen dene aku tumindak gabah tanpa nganggo naliti luwih dhisik satemah anak-anakmu Pandhawa malah suwe wimbo kasangsaya apuranen pun waya Ger Bratasena wah Destorastro bapakku aja kleru ing anarka tekaku ana kene yektine aku ora nedyanake janji aku ya ora arep jabel bali ning negara Ngastina nanging tekaku mung bakal caos pangabekti lan ngatonake kalamun Bratasena sak sedulur kalenggani kisih rahayu wilujeng wah kuwi wae Destorastro bapakku jagat dewa Bathara nganti tekan semono lekas kautamanmu yo Ulup ora sahakean grum sing tanpa guna ingkang wigati leganono penggali wakmu lan aja nganti ana penyajat saka kiwa tengen tinarka lamun nggonku ngregem kamukten tinggalane Yai Pandhu iki kaya dene wong kang ngemut gula rasa legi banjur moh nglepeh babar pisan ora Bratasena kang mengkono Ger iki ana kamukten kanggo sira sasedulur wujude alas gung liwang-liwung wana mertani ya wana marta babaten kinarya Badra Kutha lunggana lan kanggo mukti anak-anakku Pandhawa ya Ger wah yo tak saguhi nek aku saguh mbabati alas ora kok arep milik kamukten aku saguh mergo aku ngenggoni jiwa kasatriyanku nadyan umpama alas iki kelakon tak babati dadi kutha lan negara wah pangajabku aku mung bakal bangun lan golekake kamukten kanggo para kawula kang padha kurang sandang lan kurang pangan wah lan kang durung antuk papan dunung supaya padha nemoni mulya Destorastro bapakku rakyat risang kapirangu pianggul kirempit
dosang retnaning pawono. Oh, anakku nggir, yen kowe gelem tenan Gage, wis Gage. Dudu ana taunen kaya banyu bab ragat Brana Picis kanggo yasa negara. Ku arep jaluk pirang dinar, pirang milirat nggir. Wah, aku ora arep jaluk Probya. Aku ora arep jaluk Probya kanggo ragat. Wah, sing baku mung pangestumu wae tak suwun. Muga kasembatan nggonku bakal goleke kamukten kanggo para kawula lan sedulurku jagat Dewa Bathara. Anakku nggir Bratasena. Bocah kok kaya ngono bergase katone pun agal. Nanging jebul ngrawit bebudene. Yo, Ger, yo. Lelung sen tak bebakali tak paringi pangestu. Muga lebda ing karya kalih sambika adoh saka Godarjana ya Ger Bratasena. Yo, Desa Astra bapakku. Bratasena. Kok ngrawit temen bebudene Kurupati. Mripatmu weruh kupingmu krungu. Yen adimu Bratasena kesaguhane kaya ngono. Wajib mbok tulat kuwi wajib mbok tulat Kurupati. Ngerti? Ih, Rama Prabu. Iki piye? Nek inggih ki ya kudune tanggap. Kersanipun Kanjeng Rama, adimu Bratasena ditungkol lakune lan diawat-awati lan welingku aja pisan-pisan
kowe lan adi-adimu Kurawa kena pengaruhe makmu cilik Sengkuni. Aja nganti kowe kena pengaruhe Patih Bosok iki. Aja nganti ya Kurupati. Estuhaken dawuh. Ya. Lan muga sesantine tansah manggih mulya Kurupati.
Ya wis. Men dolang kasih ya anak ya. Iya, Pak. Heeh. Rantak-rantak perjurit saka ngendi kae? Ya, nggih. Alhamdulillah puji syukur kunjuk ngersaning Gusti ingkang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe kelakon sowan. Sowan ana ngendi iki, Pak? Sowan ana nglipar Pilangreja. Pilangreja. Heeh. Iki mau ya entuk sertifikat. Iya, acarane iki apa? Acarane ya kuwi bersih desa. Heeh. Bersih desa no, Bersih desa. ya. Wah iki prajurit bintang tamu jebul iki mau. Heeh. Iya. Kae dhewe nggih ngaturake panuwun kang tanpa pamit dene sampun pitados kalian limbuk ingkang mijil saking Sedayu kalih kanca-kanca pawenang. Iya. Slogane apa, Pak? Pawenang Hanjayang Bawana. Iya. Iki kanca-kancane iki nek kon bengok-bengok senenge ora jamak. Iya. Heeh. Ki bintang tamune bengi iki jane iki ya meng 3 jane. Jane iki meng 3. Nah, sing siji iki ketoke mengajukan diri. Sopo? Isih salin. Mengajukan diri telat meneh, Pak. Sopo to, Mak? Sikis. Sopo? Sikis. Sikis ki sopo? Heeh, gek munggarene iki lho jarum super akeh banget. Kok ya saka mburi panggung muni jarum super ki. Iya. Oh. Ya wis karo Jumenengke bintang tamu ben dinggo ngewangi awake dhewe ya, Mak. Heeh. Kudu mumpung sing wis ngadeg Om Geswan, Om Geswan sing nyekel mic luwih dhisik. Ya dinggo ngewangi awake dhewe barang. Iya. Pokoke nek mau ngewangi jarum supere gagal. Iya, disepoti apa ora? Ya dispoti nganggo serampat no. Wis iki wayahe do. Nggo dolanan wong tuwa.